Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ya bro, ya 3, 2, 1. Tepuk tangannya mana untuk CV Super Pangan Kadere. Cilolu, hey, bareng-bareng yuk. Cilolu, hey. Ini kan, Iya Pak. yang di depan-depan itu luar biasa. Luar biasa semua tamu undangan. Kalau nggak salah tadi ada Pak Camat, Ada Pak Camat, Pak Kapolsek, ada Amel komplit. Wah, komplit kabeh Pak. Tapi ya, iki acaranya kan dari UD Dari naik ke CV. Ya. Semoga bulan depan naik lagi ke PT. Amin. Jadi lebih naik. Jadi lah sekelas naik nanggap percil, sesuk nanggap kodok. Awakmu yo panggah percil orang Delok ya karyawane CV, sumber pangan didelok. Karena kita kan kemarin juga acara seperti ini. Acara seperti ini. Family gathering. Iya. Nah, ini khusus family gathering campur masyarakat, campur tonggo-tonggone ini luar biasa. Jadi orang mau nyenengke karo karyawan itu karo tonggo teparone ya tetep Iki ora mung sing dhuwur panggung tapi ngisor panggung harus berpartisipasi. juga ikut berkolaborasi dengan kita guyon maton sing Kowe nonton khusus, kowe khusus sing kono sing jero jajal gelem apa? Oke, sing nonton dudu menungso tok lho Pak. Iki sapa gini-gini? Agek tumon iki lho campur sare nek sapi barang. Lah, tapi ora apa-apa sing nanggap yo iki. Heeh, aku kuwatirku mau Pak pas Cilolu liyane. He, napa no? Oh. Lambemu kowe jajal coba-coba. Oke. Iki karek. Yang sebelah sini mana suaranya? Oke. Iki khusus dulur-dulur ya. Dulur-dulur di sini semua. Iki kan ning omahe Pak Jam Tangan ta, Lek? Sama jenenge? Ini namanya Pak Jemari. Pak Jamari. Jamari. Ngono ya jajal ya. Oke. Jajal ngono ya. Sekali lagi tepuk tangannya mana? Oke, siap. Oke, Kompak. semangat. Oke. Yang sebelah sini mana tepuk tangannya Bapak-bapak, Ibu-ibu? Alhamdulillah luar biasa. Delok ya. Iki kekompakan wong KDR. KDR itu apa? Lah kuwi sumber pangan KDR. Oh iya, Kediri. Iya. Iki lho, yo. Oke. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Iki lho luar tepuk tangan lu. Makasih ya Bu, makasih ya luar biasa. Yang sebelah sini semangat. Masih semangat. Oke. Di gonmu tua-tua ana seneng. Masih tuwek-tuwek Pak, tapi sregep tiktokan ora apa-apa. Oke. Sana bilang uri, kita bilang ayo, oke? Bisa? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa teh? Mas yo tuwek-tuwek iso. Padahal rumah aku bar mangan lho, sing iki bar mangan kok Lah pakanane ning kene kabeh ora tindakno iki. ora kene aja nganti kalah. Mosok kalah karo wong 10 ning kono ya. Kene pagah. Wong kok ngene kok tiba. Oke, sebentar. Ata ya aku yo. Ayo. Oke, mung sakuatmu mencet. Hanya ada. Tepuk tangannya mana luar biasa, bapak-bapak nun sewu. Iya, Komandannya lo nyanyi. Hanya ada percil percaya. Iya, Tapi loh. grupku panggah oke. Jadi. Lagu hampir panggah tetep kompak. Tangannya di atas ya. Ngomong jalukmu. Aku ramah yen konvert. Sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? Wah, lah ngejak bolo barang kono. Ora masalah sing ning Mau sithik tambah selotan. ayo sing ning pawon tokno kabeh. Aku ora bakal gentar. Oke. Kowe ape ketokne wong pira ora mungkin grupku iki gentar. Suarane istimewa ora nek mlerete blas. Sing ning ngarep ewonan ora do ngomong kabeh. Menang aku. Sesuk
karo Pak Jam sapa jenenge? Pak Jamari. Pak Karo Pak Jamari acara ngene iki sok ben digaene nek. Oke. Sing luwih amba. Oke. Pokoke didongakne CV-ne berkembang terus. Amin, muga-muga dadi PT sing gedhe migunani kanggo warga masyarakat Indonesia. Amin. Amin. Ya ngono lho donga iki sing apik-apik. Oke, pokoke nak aku donga aku panggah apik. Ya. Aku penyanyi liyane ora percaya karo gurumu. Ora iso, ora iso. Lah ora banter ora isin aku Mas. Ora iso, ora iso. Lah kan Sing nyanyi sapa karo aku. Kok sampe bengi iki nyanyi kok iso banter. Munggah panggung hadiah ora teko sumber pangan, hadiah teko langsung kok nggon. Tenan? Oh iya. Pokoke sapa nyanyi sing banter bengi iki. Salaman sik. Deal. Oke. Pokoke sing nyanyi banter diunggah nih dikasih hadiah kalih Mas Percil. Oke? Awak. Tem. Nyapa? Tolongno Pak Jamari. Lah kok golekno Pak Jamari? Nyilih mang-mang atus mosok enggak? Lah. Lha kok sapa sing pengen ketak pesona? Kamu itu kalau sudah berbicara harus bisa bertanggung jawab. Siap. Oke? Deal. Dewe opo lho. Jadi sampean kok nak munggah diwenehi hadiah Mas Percil njaluk foto entuk, njaluk ambung ya entuk. Tak cengelmu Mumpung enek bojomu ning kene. bojoku melok Mas aku ya lah sing ambung nom ora apa-apa lek tuwek. Lho ora apa-apa no, Apa Pak. ora aktif iku nayeng. Ora apa-apa, mbok menawa untune engko nempel ning ngene katut. Jajal. Oke. Sing ngono. Aku tak milih sing kene kowe milih sing ngono ya. Semuanya sudah siap. Kowe milih kono aku milih kene. Sapa sing banter dikon munggah. Oke. Oke, siap. Siapa mau sing jawab belum memang? Oke. Genduk dino santri. Tem Rena. Bahasa nenek duwe banter lambene. Jangkrik lan. Dek mau nyapa kekuatannya kok separuh. Mau melempem bahasa nenek. Wah, apa wedok-wedok kono pocok lho. Jan Umpama ndelok drama Cina, Pak. Setelah ada imbalannya, mereka langsung berkultivasi. Oh, kultivasi. Genduk dino santri. Ayo. Sini. Ya, karo sing ireng. Loro-loro iki lho, banter dhewe mau. Rene. Suarane kaya bar iku mangan lombok. Suarane kaya bar mangan lombok langsung bau anter. Pilihno sing kene, pilihno sing kene grupe. Kok khusus wong wedok tem. Lanang gak nopo ya dhewe. Nyapa wong lanang gak nampa. Lanang karo wedok wedi karo wong wedok. Mangsa. Oh ngono ya kalah ya wong lanang. Wah. Celanane jebol paling apa bocah. Ini gaul, Pak. Gaul apa? Stylish Stylish apa ki paling kecantol pager mau. Masaku. yo maune kecantol pager terus cekrek sisan. Ayo sing kene pilihno. Genduk dino santri. Buat Isi perawan durung tahu ke? Siapa yang mau? Kalau nggak mau ini aja ya, nggak apa-apa ya. Biar uang saya nggak habis-habis. Siap, gerak, ikem. Ayo. Gelem. Oh gelem, oke. Oke, siap. Genduk deno santri lulusan pondok. Assalamualaikum lakono Bapak Iblis. Agak maju ke depan karena jenengan berpartisipasi pada malam hari ini luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk ibu-ibu, mbak-mbaknya yang di depan. Siap, gerak. Ojo guyu. Ulang guyu-guyu tak celokne Pak Purnomo pedot engko sisi. Diam. Oke, siap, gerak, tidak boleh meringis. Siap. Yang sebelah sana sendiri namanya siapa? Vivi. Alah Vivi. Adik namanya siapa? Alah contohnya iki lho. Kowe meneng to? Aja ngenang ngene iki lho nyapa kowe iki lho. Meneng otek ngene lho kaya urung diapa-apa terus ngenang ngene. Kaya iki lho, kaya selem iki lho. Adik namanya siapa? Saya namanya Dek Slentem. Kayak gini ya. Ayo. Gitu loh saya. Ayo harus bisa. Adik namanya siapa? Saya namanya Titi. Kok guyu? Ki bocah ki stres Gus. Gak Pak, iki antarane guyu karo nyawang aku gila ngono lho. Kayak gini. Vivi ya. Adik yang sini namanya siapa? Saya namanya Irma. Alah.
Namanya siapa Mbak? Nama saya Maya. Maya lah Maya ya. Kuwi nyapa ta wedok iso mundur-munduran. Menengo kowe pohon menengo iso mundur-mundur Mas aku. Vivi tadi mana? Siapa namanya tadi yang pertama? Vivi, maju ke depan. Vivi maju ke depan. Satu langkah. Hop hop, kuwi loro yu. Sitok. Satu langkah. Ya. Nah, di sawang para komandan ini lho di Nah, depan. siap gerak. Vivi, ada 3 persyaratan. Nyanyi, joget, puisi. Kamu minta yang mana? Lah mintanya terus langsung apa? Kalau enggak kabeh lo terus karminya Mintanya apa? Minta nyanyi, joget, puisi. Kalau enggak tiga-tiganya, kamu harus ngasih aku 1 juta. Pak, mau akeh lho, Yes, Pak. ben pokoknya ngono didendol ora gelem ayo. Puisi, nyanyi apa joget? Yang mana deh? Aja tengok kancane. Mikir deh. Enggak nyanyi berarti joget ya, bisa ya? Joget aja Joget enggak apa-apa. bisa, Wes, joget tangan. bisa. Oke ya. Oke, deal, Oke. deal. Loh, deal enggak? Deal enggak? Pak. Bisa. Pak. Bocah ki jerat-jerat kok kecepet Mas aku. Pak Cil. Kayak gila karo aku. Kenapa kok gak gelem bocah salaman? Ya, Pak. Sebab ngerti awakmu mantan copet. Copet biasa. Lah kok nak gelange karo ali-aline ilang. Ayo, maju ke depan. Joget. Oke, siap. Yuk. Dadah Mas. Waduh. Oke, siap. Oh, gila dhuwurne kok jerapah lho. Ya. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Kalau digeol-geol pinggulnya digeol-geol enak. Apa nari jangan yang bikin asik. Hey, aja mbok ujar laptop. Delok anakku iki lho. Penari jangan yang bikin asik. Aja munyer ae. Contohnya Pak, umpamane. Ayo, penari jangan yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangan yang bikin hip-hop suasana gembira. Dangdut. Pokoknya endang mengguri Duduk maju. yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol pinggulnya digeol-geol enak. Penari jangan yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangan yang bikin hip-hop suasana. Awas. Ayo. Maju butuh. Loh, bukan. Oke. Timbang ruwet iki kemarin. Makasih ya, Kak. Makasih ya, Kakak. Makasih ya. Siap. Maju ke depan. Maju ke depan. Sitok sih. Mesti tak sik nyapa langsung loro. Joget, nyanyi, puisi. Joget. Oh, joget. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol pinggulnya digeol-geol enak. Kawas. Penari urung. Asik di suasana pesta. Penari jangan yang bikin hip-hop suasana gembira. Awas. Dangdut. Alah, pinter Ya bisa ngepir. luar biasa. Terima kasih, luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk mbak-mbaknya tadi, istimewa, sangat luar biasa. Semangat terus nyanyine ya semangat. Semangat. Dikon joget ya semangat luar biasa. Ya, Mbak, ini yang dinamakan kerukunan. Kerukunan. Sebentar lagi. Ada. Jadi yang ini dinamakan kerukunan iki koyo ngene iki. Di Tidak. atas itu gimana, di bawah harus kita mendapatkan yang saling menghibur. Dadi ora mung ning dhuwur tok sing iso ya seneng, sing dhuwur. Santai. Jadi pada malam hari ini tepuk tangannya mana untuk CV Sumber Pangan KDR. Loh, acara piye koyo ngene lho Mas. Iki somben acara koyo ngene lah, setiap tahun acara koyo ngene kurang seneng piye. UMKM berjalan, masyarakat nonton. Nggak usah Ibu ya. Masyarakat ya seneng. Iki tamu undangan seneng, karyawan seneng dengan piye? Ndang iki iso dikampleng. Iya. Ya, maju. Joget, nyanyi, puisi. Joget, oke. Joget. Yuk. Bu, atau maju. Oke. Lagunya apa, Bu?
Suara rintik. Alah ketuaan. Malam ya Pak ya ya Pak. Yang digoyang-goyang bu entah nono kendang se kendang rong muni wis ngene ae entah nono kendang se kendang rong muni wis muter ae sampean iki ayo coba yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik yang digeol-geol alah digeol-geol enak penari tangan yang bikin asik di suasana pesta penari tangan yang bikin heboh suasana gembira dangdut bener dangdut alah bu wes sampean dangdutnya luar biasa. Kalau saya lihat, aku jadi dewan juri ya. Kalau saya lihat penampilan kamu sudah bagus, jogetannya juga sudah bagus, seragamnya bagus, tapi lain kali itu pakai sepatu atau sandal ya. Nanti jangan Sampai banyak ya bu ya. Ya oke terima kasih. Yang Atur nuwun. digoyang-goyang. Bu. Yulnya digoyang-goyang asik. Yang digeol. Minggat wes minggat. Wes, Wah luar biasa tepuk tangannya mana bapak-bapak ibu-ibu CV sumber pangan iki pangane sapi le Membantu para masyarakat Indonesia untuk menggemukkan menyehatkan hewan ternaknya khususnya sapi. aku ya ngono aku ki ngopeni sapi iki kan sapi lawas le Loh, sapi kok lawas hitam putih Oh iya. berarti sapi hitam putih lawas nah anyar android lah warna sapi tunggalan iki termasuk sapi lawas sapi kok mbok padane TV lho sapi wong sehat-sehate lho kuwi sehat-sehat apa paling sehat ya sapi iki lah kok iso sapi kok paling sehat nah sapi kuwi ya kewan sing paling ikhlas ya sehat kok iso sehat tumon sapi loro untu ora tau tumon sapi iki sehat sapi iki ora tau loro untu sebabe apa ya sebabnya sapi piye ya Pak ya sehat makanane tekodet enak sebabe apa sapi ora tau loro untu sebabnya gede halah sebabe mangan suket mangan suket mesti ora tau loro untu oh dadi nak sebabnya apa sapi ora pernah loro untu sebab mangan suket dadi nek ora pengen loro untu mangan no suket walah Pak iki Ya, Pak. mau bapakku lagi sore iki mau telepon ya Pak dari ini loro untu lah terus besok takon mangan suket wah Pak sampai bapakmu gelem mangan suket wis genah le Heeh. gendeng bapakmu wis awakmu yo ngono sapi sebabnya apa kok ora loro untu sebab mangan suket tapi kan sapi ngileran Pak masih ora loro untu ya ora iya ora loro untu tapi bendino ngiler lah sebabnya apa sapi kok ngileran mangan suket ora lah sebabnya apa salah lah sebabnya sebabnya apa sapi kok ngileran sebab sapi ora iso ngidu kowe ngomongnya sapi ya ora iso idu lho lah piye jajali sapi umpama iso ngidu malah cuk ora mungkin tes ora mungkin tapi sapi berarti kowe pinter masalah sapi pinter perhewanan aku pinter penggemukan sapi iso penggemukan sapi carane ngemukne sapi ki piye makane sentrat wenehi tetes tebu wenehi pakan toko CV sumber pangan ora mung kuwi tok didelok sapine stres apa ora piye carane sapi ora stres sapi iki gak ana tempat sing resik tak perlu ditekel oh jadi didelok kandangnya ditekel kayak spring bed jadi turunnya sapi ben nyenyak ben ora stres kayak ono VCD karo TV kayak ono wifi internetan engko terus pene cleaning service tiap hari karo iku sapi apa hotel Pak kandang apa padane ben hotel ora stres lah perlu isuk sapi dijak breakfast sapi kandang sapi apa padane ya ora apa-apa kok jeneng awake dhewe inovasi kok beda inovasi yo inovasi lho Pak Jum apa sapa Mas Pak Jamari Pak Jamari iki bolongku kentel inovasi untuk pakan ternak iki iya lho iki mangsamu iki SP Fit Pro terus iki SP apa gitu tulisane motor Dairy Fit Plus iki kuwi kabeh komplit iki kan dicampur to iki le wah dicampur terus lho gedine sapine sakmono iki gabus ya Pak gabus apa iki mangsamu mau iso nolah kok apa iya to magrib mau iso nolah aku kaget bluk
Wah iya aku rono. Pak delok jebul Pak Jamari dhewe sing noleh-noleh niku. Aku gak ero. Lah kok rada lemu ini. Ngomong ini. Iki sing diarani Wong lemu tapi suarane cilik sapa ya? anu. Sapi. Ora iso. Kebo. Ora iso. Sapi. Ora iso. Kebo. Sapi kebotok akeh bau. Les apa bentuknya gede tapi suaranya cilik. Pak Jamari. Suarane cilik Pak Jamari. Masa Pak Jamari? Aku, ya ampun Mas Percel piye? Sehat aku ngono suarane jebul entek. Kowe iso suarane sapi? Ya iso no aku perhewanan, ilmu perhewanan. Suarane sapi piye? Sembarang. Sapi delok-delok no Pak. Delok piye? Sapi sing durung kawin apa bar kawin? Lah sing durung kawin. Durung kawin ki mesti Mo. mergo urung kawin. Mo. Lah sing wis kawin. Meh. Berarti beda-beda. Beda-beda. Kowe lah kewan-kewan iso. Kewan apa lah aku Lah sapi cilik ya boleh. Sapi cilik pedet. Berarti suarane piye? Meh. Piye. Meh. Ngono to. Lah liyane sapi iso berarti. Iso. Iki kan masalahnya peternak kewan kabeh. Ternak hewan. Wedhus. Wedhus ya delok-delok cilik wedok apa lanang. Lah cilik, Cemple. heeh. Kuwi cemple sing kacamataan apa ora? Kuwi cemple. Bocah absen. Oh iya. Cemple kacamataan wis gede. Oh iya, cemple sing wis suarane. Iku nak pas wayah mi. Oh iya, lah mboke teko. Iku wedok berarti. Wedok. Cangkeme apik iki timbane wedhuse. Terus lak Iku iki apa? perhewanan. Kuwi wedhus apa? Wedhus wedok. Lanang. Wedhus lanang aku ngerti. Piye? Suarane khas khusus, Pak. Piye? Iki lho apa karo Mas aku gitu. Aku nak pengen latihan tak ajari. Maksudnya piye lah? Suarane wedhus lanang. Piye lah? Dadi lambe dhuwur dipuluk, karo muni, "Wo," mau terus diobah-obahno. Sing semangat to. Piye? Ngene dipuluk karo muni, "Wo." Apa iki? Monggo saged tinggal korban tahun ngarep. Gak seneng karo Mas aku. Ngaku ngetone awakmu carane piye kok Wis iso langsung. Bila sapi, wedhus, sapi, Sapi, kucing, wedhus. bongkok kowe. Kucing. Angel kucing. Kucing ya delok-delok. Kucing cilik. Payah mi. Heeh, mboke. Bapak. Babone, Ah. mboke nak nyeluk anake, nadane ning dinggon padha, ora Kediri, ora Blitar, ora Tulungagung, ora Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat padha. Piye? Oh iya. Iya. Sing lanang. Sing lanang yo metune wayah dalu-dalu peteng-peteng niki, Oh. wayah adem. Heeh. Oh iya berarti. Ya roh. Tak warai ngono lho. Berarti kowe iki apa-apa iso. Apa-apa tak ternak, Pak. Masa Kewan segala kewan. berarti lah umpamane omong-omongan kewan karo kewan iso kowe Iya, ngerti. Umpamane kucing ngomong karo wedhus. Sapine teko. Didek jaran. Oh ya pinter takoni kowe ya. Malah kene ilmu Cilik. Cilik berarti cilik. Cilik. Babon. Sing lanang. Sing lanang awakmu pernah nonton film Tom and Jerry? Oh, iya. Sing gowedi sekali juga medeni. Oh, iya. Iya. Apik awakmu timbane erdene asli. Masa aku yo kaya kewan to, Pak? Pan iki gawe CV sumber CV sumber pangan. pangan. Gawe puisi gawe CV sumber pangan, paham ora? Oke. Karo kewan-kewane barang diomong nih. Oke. Oh, CV sumber pangan, kamu menghadirkan seperti ini luar biasa pakan ternak bersama sapi. Mo, ini suaranya udah barangnya. Oke. Lagunya apa nih? Kasih ilustrasi. Ilustrasinya apa lagu apa? Manut rasa sayangi Oh, rasa sayangi. Kacamarita yo ora apa-apa. Aku pokoknya manut sing penting Oke. bahagia. Siap. Puisi dari Selendem. Khusus CV sumber pangan KDR. Rasa sayangi. Pakan ternak. Apa tuh? Ojo banter-banter. Jane. Lah awakmu pas ngisor sono. Rasa sayang. CV sumber pangan KDR. Desa Sumberakung, Pelosok Klaten, Kediri. Oh, CV sumber pangan KDR. Iya bener. Dan nanti akan kuberikan juga untuk kakakku. Apa aku barangi lo kalau pas aku. Kakakku juga cungkring.
Nanti biar dia makan supaya jadi gemuk seperti sapiku yang ada di kandang. Oh, percil, Punya apa tuh aku? ku beri makan kau dari TV Sumber Pangan. Maukah dirimu? Itu ada 4 contohnya. Cukup. Silakan makan. Wes, Kak Percil Wes cukup aku. dari TV Sumber Pangan KDR. Wes cukup. Belum cukup Terus gimana? karena kamu belum makan. Wes cukup gentenan aku. Oke, kalau begitu kamu gantian makan dari TV Sumber Pangan KDR. Oh, selendem telak lencong. Sampai suwile nyapa. Lah kowe iki nyapa kok ngomong leren ngono kowe? Aku rong rampung mau pedot tak. Apamu apa? Khusus CV Sumber Pangan KDR. Aku khusus Pak Jamari sama Bu Ningsih. Oke, Bu Ningsih, Bu Ningsih. Iya, Dusun Oke. Sumber Agung, Pelosok Klaten, Kediri. Bu Ningsih, kamu cantik sekali, Bu. Kasih ibu kepada Bu Ningsih, saya terima kasih karena kamu cantik banget, Bu Ningsih. Semoga cantik selalu sepanjang masa, Bu Ningsih. Aku di sini mengucapkan banyak-banyak terima kasih karena makanan yang dihadirkan pada malam hari ini rasanya enak-enak dan luar biasa. Karena apa? Aku bilang terima kasih. Aku tidak beli kan? Itu gratis semua di situ untuk saya, untuk kruku semuanya. Bu Ningsih terima kasih. Kalau emang Bu Ningsih sangat luar biasa, nanti tolong kalau seperti ini aku pulang bisa oni lagi. Gak apa-apa kan kalau beliau tidak keberatan. Bu Ningsih, semoga sehat selalu, sukses selalu untuk Bu Ningsih dan semakin cantik luar biasa. Pak Jamari, aku terima kasih karena Pak Jamari cucak rawa. Pak Jamari bawa buntute. Jangkrik bener. Tak aku lho Pak Jamari kok. nyapa ki aku ki lagune kasih ibu dah lah kowe nyapa teko cucak rawa. Lha Pak Jamari senengane open-open manuk. Ya tapi kalau ora usah dinyanyekne akhir katut. Paham ora kowe? Lah piye? Ngene. Piye? Rasane. Tangane, tangan. Duduk kuwi. Statue, salam cuek baru malu. Aduh hari ini abang yang rayu aku sayang. Yo, statue, salam cuek baru malu. Aduh hari ini juga abang yang rayu. Bapak Ibu, Mas Mbak Yu semuanya mohon maaf pada malam hari ini step kakak saya umat. Rocker Ini pertentangan lu. rocker timbangane kowe mau. Masa ning Jawa yo nyanyi ngerok ngono kuwi Lah, kasaran Mas. Nah, cara aku yo versi teko kono Arab yen versi Padang Pasir. Kena ya. Menek no. Iya. Step boy, kepenak. Ya pokoknya Halus. Arab. Padang Pasir. Ya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan yang tidak mau. Lemah dikit kan bisa, batas effort-nya saja. Kalau memang cocok bisa datang kedua. Dek berapa coba? Nyapa Mbak Prabu? Yo gentenan to, aja ngomong loro tok. Apa iso? Iso pinter aja. Lah duwe versi apa Pak Murah Murad? pinter, turunane to kupingmu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Versi Madura. Jawa Timur. Surabaya. Surabaya, Jawa Timur. Suramadu dari Madura Le. Oke. Lagi ya. Ya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Masuk. Statue, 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 statue.
kerong dari bulah setelan cuek taruh malu tuku roti lah kok dipangan Terus bapak jamari jaluk saweran tuku roti cacahe siji Pak Jamari bagi rezeki banyak rezeki lir salir lir salir alir alir dum lir salir lir salir alir alir Disusul anakmu tok. mari cacahe siji Pak Jamari banyak rezeki selase neng pinggir etak ibu nengse cantik menawan lir salir lir salir alir alir dum lir salir lir salir alir alir Awan-awan kecupet yuyu sumber pangan berkah selalu Asik. iwa elohan iwa hiu para karyawan I love you alir salir lir salir alir alir dum lir salir lir salir alir alir dum dum ding cak PS teler dicampur kate CV sumber pangan KDR semakin sukses tuku amin roti nang pinggir sumur ibu hari panjang umur alir salir lir salir alir alir dum lir salir lir salir alir alir amin muka-muka panjang umur selalu Piye? yang ownernya juga Iya yo mari kene Ibu dipanggil ke sini. anaknya sopo lagi Moro-moro ning kono ora diceluk. Namanya siapa, sayang? Aldebaran. namanya lah ya apa siapa namanya Namanya siapa, sayang? Aldebaran. Aldebaran. Alah malu, nggak usah malu sama om ya. Aldebaran joget bisa apa aja? Bisa. Bisa. Jalanan bisa? Bisa. Oh iya. Oke. Besok Mau nanti nih. joget jalanan? Joget ya. Yuk, jalan. Oke. Lir sa. Loh. Oh, hey! Oh! Ran! Hey! Oh! Nggak usah takut sama om. Om sudah Cina ya, udah nggak gigit. Sekarang tinggal jilat dok. Nanti joget sama Om ya, Pak Poh ya. Ya, cita-citanya ingin jadi apa, Dek? Polisi. Polisi. Wah, luar Luar biasa. biasa, tepuk Ya, tangan. Dek sana ya. Terima kasih. Aldebaran. Wis penting kamu joget. Oh, lah iki iki. mboke ning kene, Mboke soalnya. ning kene. Wah, tak goleki ya, Mbok. Masalah. Berarti ini bocah cilik ning ndi iki, Mboke? Yuk, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Oke. Pada malam hari memang luar biasa tepatnya, yuk. 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Luar biasa. Budale sinden viral. Musiknya kok beda ya? Ya. Sinden yang sangat cantik, sinden yang sangat unik. Ingin itu banyak sekali.
biasa. Ini tadi lagunya sangat luar biasa loh adik. Apik lho iki mau kanggo awakmu lho iki menggambarkan Mau apa Mas liriknya terakhir? La wanita istimewa Rainogo. makasih. Rainogo kok makasih. Permintaan Ibu Ningsih minta sinden wanita Rainogo, beliaunya kamu itu. Masa tuh Mas? Iya no. Request dhewe Bu Ningsih. Request Bu Ningsih request. Pokoke bintang tamune. Nyuwun bintang tamu sinden sing glungane saged dikelintok. Pak, masa ngono kuwi to, Pak? Iso. Iso apik. Lim-liman LT kolim iki. Iki jan sembrono lho. Adik. Aku ngene-ngene iki permintaan langsung saka Pak Jamari. Kok iso? Lho, Apa piye to? Masa aku iki pelanggan setia Pak Jamari. Tuku apa kene kene? Bisnis to Mas. Bisnis apa? Iki kan tentang pakan to. Makan, heeh. Dhisik Pak Jamari sobo ning bong Apa nih bok diukulmu ki nyapa ora tau rono kok iso. ngirim supply Ning sapa? ning aku. Oh. Lah kamu manggon kono. Ning kono Kowe ternak. Yang 1000 Mas. Kowe ternak apa ning kono? Aku yo ternak kuwi Mas. Pitik. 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 Kudu. Pitik kudu. Pitik anu yo akeh Maksudnya pitik bodol apa nganu? pitik Mbok peni? petelor. Oh, petelor. Iya, aku dhisik sik Lah njaluk pangan iki. petelor dipakan apa? Lho, lu dipangani pur to Mas. Pur. Kuwi pur apa? Pur gajah. Pur bonsai. Oh, pur Berarti awakmu ya bisnis kuwi mau. Bisnis. Bisnis apa ae saliyane pitik kuwi? Pitik. Pitik terus kayak pitik. Pitik terus. Enek pitik. Ya, terus Pitik nek. Mas aku mesti pitah. Jenenge padha-padha bisnismen jarimu kerja sama. Pembisnis itu harus bisa semuanya, harus strateginya itu luar biasa. Carane piye iki CV iso dadi PT, udah dadi CV. Contohnya kayak Pak Jamari. Marketingnya. nek aku pitik dhisik Mas. Pitik iki model-model tak kawin silang ben hasile iki iso apik. Apa kena? Lho piye to? Ternak awakmu ya. Ternak mbok kawin Tak silang. kawin silang aku dhisik iki pitik Jawa. Heeh. Tak kawin silang karo pitik kate. Dadi ini apa? Pitik ayam malas Mas. Apa iso? Kok orang munggo. Soalnya aku belum pernah percaya. Pak. Wah, lah aku tak praktek nih Mas. Liane. Sapi Mas. Sapi. Kita tak kawin silang karo wedhus. Jadine piye kuwi? Tapi ra dadi Mas. Wong tuane ra nyetujui lho Mas. Lambemu tak Mas aku ngomong sing tenanan. Aja syukur ngomong ngomong Ora, dipikir Mas, tenan. iya. Agak maju. Awake dhewe Untuk apa? mendoakan Kata-kata untuk CV sumber pangan CV KDR. sumber pangan KDR Ah. semoga dengan bergantinya nama UD menjadi CV sumber pangan KDR semakin jaya, Amin. semakin Amin. sukses. Amin. Maju ke depan. Nadanya Garuda coba. Iso orang. Garuda. Garuda. Duwi. Maksudnya Garuda kuwi G. Maju. Anak Betawi. Ketinggalan sempah. Tinggalan zaman. Pas renang Eri. Oke. Anak Betawi. Ketinggalan zaman. KTJ. Roto maju tuh. Dari Sabang Sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut. ke Indonesia tanah airku. CV sumber pangan idolaku. Pak Jamari Jreng. Oh, coba treng dhewe. Ya apa kok Pak Jamari? Piye lagu? Pak Jamari bocah mlaku-mlaku apa piye? Lagune ya sebelum aku tahu apa artinya tempe? Apa artinya cinta kok tempe? Lah tahu kan kudu ngerti tempe Mas. ya, sebelum aku tahu apa artinya tempe. Serlinaku oleh endok iwak asin. Kuwi ya perkawinan silang. Antarane tahu karo tempe. Kawin silangan. Ora lagu lawas iso tenan. Yo iso to Mas. Lagu lawas iso tenan. Iso. Ojo di sini aku lho ya. Iya iya iya. Lagu lawas Mas, lagu lawas. Ayo. Lagu sing apa? Menguasai tenan sing ora iki kok ane ya? tidak meyakinkan. Sing ndi Mas? Sing biasane ya. Oke oke. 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 Lagu piye? Sing lawas lagu piye? Siap siap.
Suara rintik. Kuwi kelawasan, Mbak. Liyane ki ora enak. Senenganku kuwi ya siksa kubur. Minor. Ya. Dibuki. Wis. Wes kuwi Sing liyane to, Mas. lagi. Dibuki. Aku ketularan kowe. Kowe aja ganggu. Ya. Aku yo karo eling-eling lho. Lagu Banyuwangi. Ya. Siapa ingin turun? Tutu watu henti arani pasir. Watu kambang keliono ing watu henti arani pasir. Watu kambang keliono ing pinggir. Biasanya luput loh kalau nyanyi. Suarane yo iso ngepas, yo iso apik. Aku sing kaget. Kok yang ganggu terus. Aku sing ngendangi, nek selendam sing melodi, kowe sing nyanyi ya, Nduk. Ya. Kowe nyapa kok icik-icik lho. Ngerangkep icik-icik. Icik-icik ban buri lho kowe sing nyanyi. Buri awakmu. Oh, aku nyanyi ae. Awakmu kok lapis. Ya. Vokalis. Lah yo vokalis kok lapis. Kupingmu yang bosok lho. Lah kendangane penak, Mas. Pupuk. Ini termasuk percontohan sapi. Ini reja-rejaning zaman bakal tak jeneng SP Fitro. Yen tak sawang-sawang bentuke kok koyok sing lagi metu saka sapi. Kuwi mapane ana ing kandang tak jengekne pupuk kandang. Enek sinden raine kaya telek. Sok rejane zaman ora tak jenenge apa-apa. Ya dijengakne Aja no. nesu ya. Ya ada. Aja. Mengenang aring-aring biakar gedang campur sawi sampai gering mulie iso mikir. Ayo iki lho Mas. Arek ngene kok rasane iki lho Mas ya. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai gering mulie iso mikir. Awas. Alah. Cirek hop. Penak. Penak. Jajal ping. Apa to? Seta. Penak. Peng 6. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Ciro lupa. Alah penak. Satu.
ya kaget dan bersawi sampai jalan tengah kerumah yang penting yang orang yang berdulu Lagi pisan. Akeh tuh mau niki sindan sak bongkone aku. Dek. Reja ning jaman. Aja Apa itu? anu Pak. Pak. Aja guyon ngono. Pak. Lek, Pak, Lek. aja ngedeni kancane lho. lek, Dek. Anu, lek. Apa dah nyeluke apa dah? Man, Sulaiman. Anu. Main, nanti main. Lah, duwe sapa iki? Di, Mas. Mesti ngono kuwi. Ono sing den semaput kaya ngerti dhuwit. Aku lek ngimpi dhuwit. Mesti dantangi. Rumangsaku. Nyanyi iki nyanyi sing spesial. Ya spesial. Nyanyi yang permintaan dari bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Nyanyi sing enak-enak aja, nyanyi sing aeng-aeng. Oke, Mas. Mbak Probo, sini Dek. Oke, bareng-bareng. Pak papat ya. Karena lak lanange loro wedoke loro, kuwi Iya. pas nadane. Pas. Jadi Nak lanange loro wedoke siji. Kuwi kurang. Heeh. Modele terus sandaran ning sapi ning Berapa? letak lho kowe. Iya. Nyanyi ya sama kita ya. Sapi. Wih, Zapin. Zapin kok iso sapi. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat dan kayu Yang batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga. tongkat dan kayu. Yang batu jadi tanaman. Yo. Iye. Oke. Anu sesuai Sapi lho pojok dhewe. Gini lho, sesuai tangga nih lho kayak tangga. Oh, iya, iya. Oh ben nurut, Mas. Ya, Oke. Ongke, iya. Gak nurut ya suara. Pas wayaku ya pedot guluku. Loh kan nadanya Nadanya tinggi tinggi. toh. Aja dhuwur-dhuwur. Latihan iku teko rendah munggah apa teko dhuwur mudhun? Mudun Oh, mudhun ae, mudhun. Jambe. Jambe, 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 jambe. Teko kono teh. Oh, bos kok. Nyapa latihan suara sapi. Lah kedasaran. Ongke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Nyapa lho. Pahuk lho. Lah kowe lagumu kiri terus aku ya bablas menjero to, Mas. Lah terus piye jalukmu piye? Aku pindah nggone, Mas. Oh Ya. ya. Oke. Jambe. Sekarang kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Nyapa. Apa? Nek aku meteng piye? Lah, Mbok pepet karo sapi. sakine berarti apa? Lanang. Kok sapine lanang. Jalukmu piye? Dituruti mau kowe. Ongke. Jaluke tengah. Oke. Sekarang terakhir Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah. Nyapa? Ya apa mas? Nyanyi yo dhewe. Lah nyapa lho kok iso. Masalah kau nak kaya Probo nyanyine. Yo moreng-moreng. Apa iki? Iya. Iki nyapa iki? Oleh. Jawa Timur. Pencak blor. Oke.
Jane ku suwek, Mas. Aku sing pencai, kowe indeno. Aku sing apa? Aku apa? Inden. Ngene Kok ngene. gue sing nyinden Aku ae wis, aku ae. Lho rada tengah ngono to. Lho ya nang kene to, Mbak. Ora iso nisor. Lah nek kono gak nyapa? Lah kok dadi apa? Ya kurang iki to, Mas. Wasit. Milih musuh sapa? Wong loro kena, Mas. Musuh wong loro. Oke. Wes aku wasit ae. Aku wasit. Ya rada banter. Iya. Lapo? Ora apa-apa. Ole alam aparana. Jurus gajah. Gajah kosong iki. Jurus gajah kok iso kayang lho. Gajah ki ndi apa? Kelale. Lah iya. Cilik to tali. Kok rumah Etok-etok iki lho. Ole alam aparana. Ya iki lho, tradisi Jawa Timur. Ojo wani ketinggalan. Yo. Kowe kudu wani. Santai, sing santai. Nganteme gak oleh ngene, Mas. Kok dhuwur gak entuk? Lah kok ndi? Wong isor. Ono aturane, Mas, ono aturane. Aduh aku ora maca peraturan. Ole olang ala parana alaje. Yo iki lho le. Kandhane. Ngene gak oleh. Ora entuk dawa-dawa tangane. Ora tut, nak nonyo iki ngene tok, Mas. Piye, Mas? Ngono lho, Mas. Lah, Ole olang parana alaje. Ole olang alaje. Matamu ya. sabar. Apa ada sing den mbok antemi? Rumah saku samsak. Sak-sak. Kamu golek. Oh, iki senian khususnya Kediri iki luar biasa pecadori. Lah males kuwi lho kapan? Lah kok masalahe ngodote kedawan, lho ketabate sithik-sithik ae. Nembang. Nembang. Mau aku bantemi. Oh, nembang ora pas suaramu. Wong salah. Siji, suara siji. Loro. Suara loro. Suara telu. Kowe suarane sapi iso. Mo. Sapin kuwi. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe sapa wong sing berubah. Sik nadamu kuwi lho. Sik. Ya. Wong salah ora gelem ngaku salah. Terus. Suwe sapa wong sing betah. Nek kok nganggo tanda tanya kuwi. Tandur pari jebol dukule malah Pajamari suket beki. sing ditandur Iku kalau main mayor, kalau main minor kakak. Aran Aran pokok nongko sesikan. rambut sanggul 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 cucup alah cocok pemberan Cocok. aku ora apa sapa biyen Sing gelem mesti ngomong gamblang. ini khusus Oke, Mas. Lagune anu ya apa kuwi gulu bedot ya. Boleh. Gulu pedot sebelum gulu pedot Iya. untuk keluarga besar dari Pak Jamari Nggih. Betul. dan juga Ibu untuk berfoto bersama. Oh, habis ini Iya. habis itu pakai Habis. lagu-lagu 10 menit Habis 10 menit Pak Jamari
bisa foto bersama. Ambekatmu le totos sik. Iya maksudnya Lagu saya 10 menit agak keluar rumah. paket lagu 10 giga. Kowe pakai data. Lipat. Sponsor ya nyok mbok waca kuwi lho. Lah iki wacanane Ya. mataku mari dijabut iki lho. Ora ketok. Itu dia loh bos. Angel menurut. Yo. Ayo. Ayo kita bareng-bareng Yo. bersama Guyon Maton. Mas. Gulu Bedok. Pak Jamari kalian ibu Ningsih katuran minggah panggung sareng-sareng kali teman-teman Hari. Guyon Maton Ibu kita Hari buat kalian ya Bapak Jamari. siap Oke. Semoga foto sareng. Pak Jamari monggo minggah mriki bareng kula kalian bareng Jamari. Pak Jamari kali Ibu Hari niki Pak Jamari monggo minggah mriki minggah aturan enten kali keluarga monggo minggah wonten mriki aturan foto sami-sami. Siap ibu agak depan non sewu rati majeng nggih. Tadi maju Oke Bapak. kita foto dulu Dul foto Ini lo malah foto karo sapi ini nyapol. lah oh masih di belakang. Oh nih cuma ini ya. Oke siap. Bebas ya? Bebas 3, 2, 1. Oke, terima kasih. Matur nuwun bisa duduk kembali. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Pak Jamari ora iso medun, Mas. Tetep Dereng kersa mudun. Nyon lagu napa? Nyon lagu napa? request napa Ngersake Pak napa? Jamari? Kita Ngersake napa? Jangan sampai ucul. Oke, ngersake napa? Tetep Dihadang ada. Lagunya napa, Bapak? Minta lagu apa? lagu lama nostalgia Mas. Nostalgia. Temenane Pak Jamari. Bapak Jamari kalau boleh saya kasih saran gereja tua? Napa Pak? Oke. Gereja tua Boleh ya? Ibu Hari? Mangga. Siap. Oke. Boleh? Siap. Masuk. Oh, masuk. Kalian sinden-sinden pripun? Ibu Hari boten naik di atas Ibu, panggung. Ibu, nggak apa-apa, Ibu Ya. ningsih monggo. Jangan sampai Ibu Hari. ucul. Jangan sampai lepas. Lah nggih, lah napa lho kok kesusu mudun niku. Jangan sampai lepas. Mriki lho, suasananya. Awas. Tambahan untuk adik-adik itu. Lagunya apa Mas? Gereja tua. Gereja Ya. tua. Biasanya berapa Mas gereja tua Pak Jamari? 500. 500 Pak Jamari. Itu kalau sebut judul aja ya. Gereja tua 500. Yo, gereja tua, Cong. Yuk. Matur nuwun Pak Jamari anak Ibu Hari. Juga DP Uber Pangan KDR. Terima kasih Pak Jamari. Lagu bercerita tentang Bapak Jamari bersama Ibu. Boleh kasih terima kasih. Terima kasih Bapak Jamari bersama Terima kasih Ibu, terima kasih Pak Jamari, sehat selalu, sukses selalu, matur nuwun. Siap. Oke. Untuk teman-teman, Bahagia selalu. untuk teman-teman dari SMP nggak apa-apa kita joget-joget sini. Oke. Bareng-bareng masih bersama Guyon Maton 3, 2, 1 hadir pada malam hari. Ojo nganti ucul, ojo nganti ucul. Alangkah baiknya Bapak Yuk, Jamari. bareng-bareng untuk SMP. Kita bareng-bareng sini nggak apa-apa, mbak-mbaknya sini semuanya yuk. Ayo, ini karena ini khusus syukuran untuk jenengan semuanya. Untuk dari itu, pada malam hari kita hura-hura, kita bareng-bareng bersama, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Kangenku untuk kamu. Boleh goyang bareng-bareng. Luar biasa. Terima kasih untuk CV Sumber Pangan KDR. Pak Jamari. Ojo buyar. Ojo buyar. Ojo buyar. Ojo buyar. Ojo buyar. Ojo buyar. Matur Bandung bisa duduk kembali, terima kasih luar biasa. Bapak. Matur nuwun Ibu.
sama Dari Jumateng Sagung para ramu, para pamirsa sedaya. Ana musmanten lan mekanten nggih kula sakaten saking paguyuban campur sari guyon maton cak percil sing Terima kasih. suwan wonten sarta panjenengan sedaya. Wiwitan kantos bukasan uga menawi wonten kalpatan. Kalau sakaten nyuwun agung ingses satu durama sami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastiya. Kula sadaya sumitra. Aturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wonten kadya sesati. Sabeja bujane wong kang lali. Isih bejo kang eling lan waspada. Ihdina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.